Ning Adis Arista dan Ning Dias. Mahasiswa katur nyenengan sami yang telah belajar di Universitas Kondang UNESA katur nyenengan sami, monggo anak wedok. Matur sembah nuwun rawuhipun Umi Balung Mojo sugeng rawuh ugi Umi Kendi sugeng mirsani lewat channel-channel Sugeng dalu sedaya Umi Balung Mojo di depan. Bapak Kuswantos matur sembah nuwun. yuk ah andang-andangan dukur pilingan gak mani mandang saya kelingan Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi lo ya taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Alhamdulillah. Susuk matamu 2000 wae susuk. Aku seneng yuk warga kene yuk kompak tumplek blek dalu menika. Masih Jawa lho nggih. Nggih. Alhamdulillah tetep semangat nggih Mas. Sami rukun sedanten nggih. Monggo dijawab sami-sami nggih. Karo tangga rukun karo kanca karo dulur karo maru nyonyor kon mari ngono. Nggih. Tiga seniwati sekaligus Ning Marsha Aulia, Ning Sanana Hanifah dan Ning Rani Asmara. Iki Mei Astagfirullahaladzim. Jamian lo yuk. Mi iki juga mahasiswa. Mahasiswa dari Universitas Upil. apa Rotaka. tuh? Upil Universitas Upil. Karo. Karo Persatuan Ikan Lele. tiga darah katur jenengan sami, darah rendah, darah kotor, karo darah tinggi. Pak Takim matur sembah nuwun sugeng dalu. Ya. Oh. Bayang koprakake tinggine tak tinggal gletak dolek gantine. Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati. Nek rempeye akeh kacange, senajan tua ya aku akeh sayange. Semanipun katur tiga darah, monggo dipun lajengaken. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, cantik ke Jawa Timur. Neng Putri Agung Sedayu dan Neng Nyantika Dimas Sari. Ingkang pertama temriki kula aturaken Putri Jaya Neng Nyantika Rokaya. nek nang Jombang mampira sengon lemah genang akeh wedine penokak sambang mas ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sepanipun katur grup kopior sak kopiore saking sentro. Bisa nyene koplak kok.
sing Grup duwe Kopior. Horeke Jombang hadir kembali. ning Ika Rempong dan ning Anikku Malah. Siap norek Horeke Jombang teko. Iki wis kangen lho ambek Bu Meni. Yuk. Gadung Hora. Ternyata jik podo Mbak Aniku Malah. Tak kira Apa? BCJ gerakane. Kok saged? Teko ngulon ku biasa kan CJ. Lho, rodok sopan gitu aneh. Di belakang ning Anikku Malah akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, ning Susan Warsono dan ning Mariati Sudarto. Aku rodok normal rek. Kira-kira tim Kopior iki sanggup ta? Jarem. Ana Kopior ning Surabaya. Mulane tim Kopior pancene istimewa. Ayo tim Kopior istimewa. Cari kamu ngesuwe pinggire, atiku bingung bojo gak mulih. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo, seneng bojo aja kemaki, beda bojo beda rezeki. Sabaripun Mbak Mariati kali Mbak Susan dipun lajengaken Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Vikum Sukrisna dan ning Yuni Suyanto. siap. Fikum sesarengan Mbak Yuni, monggo. Ayo, jos. Tuku kompor karo LPG, tim Kopior selalu di hati. Ayo cae, sembah nuwun. Ya. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum monggo dipun aturi. Sugeng dalu saking Trans Jatim. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Rizky ning Titin Subayu. Trans Jatim yang tersisi. Ugi Dik Kaji Suut sugeng dalu saking tim Pedhot Jalur Langit ditunggu niki nggih.
bojone loro. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Rizky, kok Mbak Yuni sih Bu Titin kali Mbak. Yuk. Bu Rizky. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di bulan ini bisa Anda saksikan sinetronnya melalui snack video ataupun TikTok, Facebook. Ning Endang sukendut dalam sinetron Alo Lolo Sayang. Ning Sartini dalam sinetron Kejar Laudaku Aku Mumet. Wong es lilin lak dawa-dawa krasane penak kari sujene aku batin tim kopi regak Jawa gak kanthi anak lho padha latange mangan aja dirapi senior-seniornya Budi Wijaya. Yang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Ingkang kaping kalih Ibu Mary Pelaris. kaping 3 Ibu Irma. Jereng pokoknya. Embut dinane iki pokoknya. Mula aja gulane lopes iris gulanono abang ijone sampelane sing ireng manis belanono anak bojone bainga. Gimana kok kalau mau katur nyenengan sami sedaya artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Langsung kemawon donga kula katur nyenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Langsung blender mengguri monggo Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane are Jombang sumangga. Gulu medot katur nyenengan sami. Aduh bolong iki.
darani pasir waktu gampang keliono pikir guru ketemu awal langsung kelipekan koyok angel pikir Sesarang ana Budi Wijaya lo iki rek. Transatim sembah nuwun nambah sehat selalu. Hari bakal kena campur sawi sampai kering tulis bermikir bekas bekas dulu dibacot di bau orang berpuluh di zona pedot bersawi sampai kering tulisun mikirin kita sopo sak curut dipedot di bau urang anggur tulisun pedot matur sembah nuwun katur dulur-dulurku ingkang sampun rawuh. Nggih, sepina malih katur tim pedhot jalur langit. Matur suwun sudah menyaksikan di live streaming. Ayo Ru, maruku teko. Yo. Bersama Budi Wijaya di Kayangan Alaya. Pada surya nanging peteng ning mripatku sinar rembulan nambahi susah Terima kasih warung Kridi. tresno sing tak joko amung kanggo sliramu nanging saiki aku wis Ya apa iki? dikasih tambang tresno Grup tim pedhot. mung lagu lho iki pada surya nanging peteng ning mripatku sinar rembulan nambahi susah hatiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau ngapusi Diapusi. Digoyang Budi Wijaya. Terima kasih. Kembali
jalur langit yang sudah menyaksikan Dek Roma itu. Dinteni. Kembang tresno ning lambeku nyatane among semu Iya. janji tresno karo aku nyatane nyusake atiku kowe ngerti aku hatiku tenan kowe ngapusi aku wis cukup tak tulis cerita lan laguku aku pamit bila ano lukaku aku pamit bila ano lukaku Setunggal tembang liulak nolung aku katur nyerangan sami. Sugeng dalu Mi pangestu. Mi matur sembah nuwun nggih. masih digoyang bareng Budi Wijaya dikasih pria idaman untuk penggemar setia yang jadi idamannya Budi Wijaya. Sikapmu yang penuh kasih dan
juga sama pria idaman. Akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang dia. Sembah nuwun Pak E. Aye. Yang elek. Satu tebang hai kekasih. Kawani Mas Ono, teng kawani. Tempel bane Bu Meni. Kangen. Berkata Budi Wijaya. Aku iki tukang tambal ban.
Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kang Mas Didik Purarangka iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sedaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kudu Jombang iku kutha pendidikan kana kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Gimana kok